Aja nyawang keris mung saka warangkane. Aja nyekel mung saka gagange, ananging krasana teh kang mili ing pamore lan semayane leluhur ing dapure. Keris iku ora mung gegaman, ananging wasilah. Wasilah antarane jagat cilik lan jagat gede. Wasilah antarane awak lan rasa. Wasilah antarane menungso lan Gusti Kang Maha Wikan. Keris iku cermin rasa kaya banyu bening sing ngasta bakal weruh awake dhewe. Yen atimu semulang, keris iku njerit. Yen atimu merem, keris iku sumunar. Yen atimu keruh, keris iku ndeder angkara. Yen atimu suci, keris iku ngreksa kaya panutan sejati. Keris digawe nganggo laku-laku nyawiji karo unsur papat. Banyu kanggo ngresiki niat, geni kanggo nyepuh semangat, lemah kanggo nyebak diri, lan angin kanggo nyebar donga. Lan pungkasane nyawa kang dilebokke ana ing sepi supaya keris bisa urip. Ananging uripe ora kanggo ngalahake, ananging kanggo nguwatake jiwa. Keris Karawelang. Keris punika dudu mung dapur, ananging sesanti kang awujud ageman. Karawelang saka tembung kara utawa gagal lan welang utawa ula sing berbisa. Nanging ing pangerten spiritual, karawelang iku pegat saka racun donya, pegat saka nafsu, pegat saka tumindak kang ora nduwurake rasa. Dheweke ngemu aura nyilem, nyorok, nyuwung, mung menungso kang eling lan waspada kang bisa nyandak maknane. Karawelang punika keris kang lumaku ing peteng ananging nggawa padhang. Kaya priyayi sinisihaning langit. Lumaku alon ananging saben tapak ngowahi kahanan. Ora gumbedhe ananging sejati. Pamore yaiku pancuran mas. Pancuran mas. Pamor kang katresnani wong suci lan para pujangga. Pamor iki katon kaya milining banyu emas saka langit, ora mung nduduhake bondo, ananging kaweruh kang mateng, pesugihan kang ora bisa dipindah amarga dumunung ing ati kang narima. Pancuran mas punika pamor pambuka rejeki, ananging mung bisa kanggo wong kang resik laku lan legawa. Yen dianggo wong kang tamak, tetes emas iku malah dadi racun. Yen dianggo wong kang sabar, tetes emas iku dadi berkah tan kendhat. Maknane, tetes saka langit iku dudu kanggo nglumpukake, ananging kanggo dudahake. Rejeki sejati ora dikumpulake, ananging diparingake. Tangguhe yasan enggal. Tangguh hiasan enggal nduduhake yen keris iki kagawe ana jaman anyar. Ananging anyar ora ateges ilang pakem tuwa. Hiasan enggal iku titah saka kaweruh sepuh kang diolah karo kesadaran jaman. Tangguh iki sinau saka Majapahit, saka Mataram, ananging diolah nganggo rasa jaman saiki. Rasa kang teges tapi isih ngugemi kaedahan dan tata krama. Kaya banyu kang mlebu gelas apa wae. Gelase anyar ananging banyune suci. Hiasan enggal ora mung minangka tandha anyare wesi, ananging minangka tandha anyare kesadaran. Sing nyawiji antarané spiritual lan modernitas. Ingsun dudu gegaman kang nyekati pati. Ingsun dudu wesi kang larani. Ingsun ya iku titah saka sepi,
kang jaga marang lali. Kara welang iku aku sing mlaku tanpa swara tapi jembar panguwasa. Pancuran mas iku getihku, tetes emas saka donga kang dijipuk saka langit suci. Tangguh enggal iku jiwaku, anyar rupane, tuwa isine. Aja nyekel aku yen atimu duraka. Aja ngaku aku yen tumindakmu mung kanggo gumununggung. Sebab aku bakal urip mung marang wong kang eling lan mungkasani uripmu yen atimu wuta marang pepadang. Kris kara welang pamor pancuran mas tangguh yasan enggal iku dudu mung pusaka hananging rasa kang linuwih, dudu gegaman hananging tunduking laku, dudu bondo hananging cermin jiwa. Nuwun, matur suwun.